jam udah enam ini pun Prabu Silah Bromo. Lebetlah sapa merintahkan Ipun. Ya Mbak Ipun di penengjang dan Patih Sidopekso. Boleh awal gitu. Kalian keendahan Sri Tanjung. Sang Raja gimana akan apa licik kongge misahkan Sri Tanjung kali Patih Sidopekso. Ipun Sidopekso Patih gagah dan setia malang rojo tunggu sulat promo orepku kanggo joko negoro Sidurejo Isun Sulo Bromo rojo adil lan ngayem negoro. Hei Sidopekso, tak utus kowe mimpin prajurit kanggo nglawan kraton yo sembiko dawo Prabu. Sambungan kali raja. Sri Tanjung! Kanda, sampai tersambut balik. Kau sadur
tapi menawi itu ya kali ini boten nandake tuduhan kandha dhateng kula menika boten leres. Bukti nek kowe ora salah. Tanjung tiwasan aliko amarga nyemplung ning kali. Banjur kali kang buta niku dadi berkesi lan mambuangi. Pati sida peksa kaget. Banyu. Wangi. Banyune. Wangi. Banyune. Wangi. Cerita Jong! Sekali pakai tilaripun Cerita Jong dipucukani nami Banyuwangi.